Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki badhe tanglet ngenani usaha porang. Nggih, monggo. Saking kala menapa Bu nglampahaken usaha porang menika? Punapa sampun damel? Sampun 3 tahun punan. Cara kagem ngrumatipun kados pundi Bu? Nggih, didadaki, dipupuk, diurup, nggih ngoten tok. Panenipun saben mangsa punapa Bu? Mangsa ketiga tapi nggih biasane bulan 7. Reganipun per kilo pinten Bu? 6.000 per kilo. Mangke sampun panen dipun manfaataken dados napa Bu? Langsung dijupuk saking pabrik, mungkin teng pabrik diolah kali pabrike, didadosaken tepung, manten-manten didamel bahan bakune kosmetik. Nggih, ngoten niku pun. Setunggal kali panen ngasilaken pinten kilogram Bu? Setunggal kali panen niku iso 5 kuintal sampai 1 ton. Nggih, sampun Bu, matur nuwun inggal informasinipun bab usaha porang menika. Nyuwun pangapunten bilih kita ganggu. Mboten napa-napa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.